Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng enjing para siswa, sugeng pinanggih malih kalian kula wonten ing pasinaon basa Jawi. Monggo saderengipun pasinaon dherek menika kawiwitan, salah setunggal mimpin ndedonga nggih. Mas Yusuf, ayo kanca-kancane dipimpin ndedonga nggih. Lenggah Toto miturut agama lan kapitadosanipun piyambak-piyambak donga kawiwitan. Donga cekap. Nggih, matur nuwun Mas Yusuf menika sampun mimpin ndedonga kanthi sae nggih. Saderengipun pasinaon kula wiwiti kula absen rumiyin nggih. Mbak Dinda Duananda. Hadir, Bu. Lah nggih, menika dados wonten 3 siswa ingkang sakit nggih menika ndereng ngemutaken nggih menika kawontenan menika lagi Covid lagi mobile ya, Nduk Le. Pokoke ngati-ati tansah jaga protokol kesehatan, nganggo masker, yen ora penting ora usah metu omah, nggih. Salah setunggal wonten ingkang saged maca wacane apa kaya ngene iki? Iki jeneng kira-kira nek plakat kaya niki mesti jeneng dalan. Kira-kira dalan apa? Jalan pagesakan boten Iki lho, iki sing dadi kawigatosan kula lan panjenengan sami sing saiki dadi bab sing memprihatinkan. Mergane apa? Saiki rata-rata do wis ora iso maca Jawa. Wong Jawa kok ora iso maca Jawa. Lah kuwi berarti jenengan ki ora iso nguri-uri apa sing ana ing budaya Jawa. Lah pramila ngopo to kok pasinaon aksara Jawa kuwi perlu dipasinaoni meneh ana ing SMP, SD, SMK iki disinau bola bali disinau-sinaoni kuwi tujuane apa? Nggih. Saking pasinaon menika samangke kula lan panjenengan sami badhe nyenang misal menganalisis isi wacana beraksara Jawa. Dadi kula jenengan menganalisis wacana beraksara Jawa. Man penulisan menika aksara ingkang sepisan menika aksara nglegena. Lajeng ingkang kekalih menika aksara pasangan. Nah, biasanya paling angel yang bagian ini nggih. Terus menika sandangan. Sandangan menika saya wonten sekawan, sepisan ki sandangan swara, terus sandangan panyegik wanda, sandangan pambukaning wanda, karo sandangan pangku utawa pangkon. Dan menika sandangan swara iki biasane nggo nulis suku, wulu, pepet, taling, tar. Nah, menika lajeng wonten malih aksara angka saking saka 1 tekan angka 9. Menika 1, 2, 3, 4, 5. Sing perlu dieling-eling nalika arep nulis aksara angka yen karo aksara Jawa kudu dinehi titik cecak loro ya lho. Kae nggo nandhakake yen kuwi angka karo aksara beda. Kula panjenengan sami menika sami gladen nggih, menika gladen babagan maos karangan wacana beraksara Jawa nggih. Menika sejatosipun sampun kula posting wonten Google Classroom panjenengan piyambak-piyambak nggih. Lah pramila monggo sakmenika anggenipun Google Meet menika sinambi kalian buka Google Classroom menika dipun waos kanthi kelompokan. Kelompokipun sampun kula bagi wonten Classroom ingkang sampun kula umumaken kala wingi. Tasih kemutan nggih kelompokipun? Tasih. Nggih, menawi tasih monggo kula sukani wekdal kirang langkung gangsal menit kangge nyepakaken garap lajeng mangke upload wonten Google Classroom piyambak-piyambak. Wonten pitakenan mboten? Boten, Bu. Nggih, menika anggenipun Meet mboten sah ditutup nggih, menika ampun dipun tutup lan panjenengan diminimes mawon, lajeng buka ning nggon Classroom-mu banjur digarap kanthi kelompokan. Mengko anggone pirembagan iso lewat WhatsApp karo kanca-kancane, misale garapan nomor iki dijatah misale Asep bagian pirang lare, terus Kori pirang lare, Dinda pirang lare. Lah mengko padha dibahas bareng-bareng banjur mengko diupload wonten Google Classroom piyambak-piyambak. Sampai takenan mboten dumugi semanten? Boten, Bu. Lah mangke sasampunipun transliterasi mengke menawi manggihaken tembung-tembung sing angel utawa ana
ana kata-kata kok aku ora ngerti artine, mengko ditekokke ning nggon forum iki nggih. Mangke jenengan langsung mlebet wonten mriki mawon terus badhe mengko terus matur artine iki apa tekokke, misale iki artine apa ngoten lho. Mengko dirembug bareng-bareng ana ing Google Meet iki. Ngaten. Sampun siap mlebet Google Classroom nggih? Nggih, Bu. Sampun, Bu. Nggih, gandeng sampun ngumpul sedaya. Monggo sedaya wangsul malih dhateng Google Meet mriki. Monggo sedaya. Mbak Khori, kala wau translate angel napa mboten wau Mbak Khori? Mboten, Bu. Oh mboten, nggih. Ya anggere do sregep sinau kulino maca sing jenenge tulisan Jawa, kuwi ora bakal kangelan ning sing misale panjenengan ki misale ora tahu jenenge nulis aksara Jawa, maca ngono ya wegah-wegahan ya krasane angel. Nggih, mau wonten tetembungan ingkang angel ya kuwi sepisan mau serik. Sapa sing ngerti tegese serik kuwi apa? Ayo, salah siji. Serik iki tegese apa? Aja sok serik. Serik iki apa to? Utawa dengki. Iri utawa dengki, Bu. Iri utawa dengki, asep nggih. Menika iri utawa dengki asep. Oke, sip. Dadi nek jenenge wong serik iki iri utawa dengki kuwi tumindak sing apik apa ora? Mboten. Mboten. Dan nggih lajeng. Aku kalih owel. Dadi wong kok owel. Owel iki apa to owel? Pelit. Angel. Ayo ana sing angel. Angel apa meneh? Owel. Owel iki apa? Liyane angel. Pelit, Bu. Oh pelit, dadi Pelit. wong ki owel. Arep ngetokke mbuh kuwi bondo, duit utawa liyane iki eman, kuwi jenenge owel. Emane iki sing emane kebangetan iki owel. Terus ana meneh weweh, weweh. Weweh iki biasane saka tembung weh. Ana sing ngerti artine weweh iki apa? Memberi. Weweh. Memberi, weweh menehi, ngawehi, iki jenenge memberi. Terus panyaruwe. Panyaruwe nggih. Jenengan ki disaruwe, dipanyaruwe. Kritik, dikritiki panjenengan kudu iso nampa. Nggih, menika babagan tetembungan angel. Nggih lajeng monggo salah setunggal kelompok menika presentasi babagan hasile apa sing wis digarap mau. Coba perwakilannya saka Mas Asep. Mas screen garapanipun monggo. Nggih, Bu. Artinipun yaiku lemah iku tansah dedono lan gawe bungaing manungsa. Senajan direndahke sakweneng titah dipaculi malah kadang kalah dirusak. Lemah ora tau serik ora sambat nanging malah dadi sumbering panguripaning titah ing alam dunya iki. Tegese pemimpin iku ora gampang kepancing emosi. Menawa diwenehi panyaruwe lan pamrayuga nanging pemimpin kudu sabar kaya dene lemah. Pemimpin kudu grapyak weweh marang sak sapa bae, marang wong sing diayomi, ora jedel, ora owel, kudu ikhlas lahir lan batine. Sak temah wong sing ana sing sak kiwa tengene rumangsa atuk panguripan sak temah dadi tentrem uripe. Amanate utawa piwulang yaiku kudu ikhlas lan sabar. Sampun, Bu. Oh nggih, matur nuwun Mas Asep menika sae sanget hasilipun menika senajan menika wonten beberapa tetembungan menika ingkang tasih klentu ananging menika sampun sae nggih. Paringi applause kangge Mas Asep menika sampun sae. Panjenengan iki dikarepke iso dadi koyo lemah tidak ora sambat, dipaculi yo ora sambat, dirusak yo ora sambat, kudu sabar lan ikhlas. Senajan wis dipaculi ngono kuwi isih ngenehi panguripan kanggo wong iso ditanduri lan sapanunggale. Kuwi pulang moral sing iso ditutut. Nggih, sadurunge latihan ngarang saiki coba salah siji sebutke aturane aksara Jawa ki apa wae. Nek nulis ki aturane apa wae? Monggo sing ngerti. Gandul. Monggo Mbak Kori. Oke, gandul garis. Dadi yen jenengan nulis iki ning nggon kertas sing eneng garise, kuwi nulising digandulke garis. Ning nek ora eneng garise ora usah digandul-gandulke, ora gandulke ngendi. Nggih, menika ngas pisan gandul garis. Angka kalih monggo. Kiwa manangan.
Nggih, Mbak Kori kiwa menengen dadi nulise yen aksara Jawa kuwi saka kiwa ning tengen. Aksara Jawa kuwi yang ditulis menika ora oleh pedhot-pedhot. Maksudnya pedhot-pedhot iki apa? Dadi yen nulis kuwi kudu langsung dadi banjur ora dipisah nggunakake spasi kaya dene aksara Latin. Aksara Latin kan misale nulis basa Jawa, basa diwenehi spasi Jawa. Lah menika nek aksara Jawa ora dipisah perkataan nanging banjur terusan utawa basane iki scriptio continuo. Menika dipun serat wonten buku tulis piyambak-piyambak, menika wonten Google Classroom sampun wonten perintahipun. Samangke dipun garap. Lah sakmenika kangge penilaian monggo kasuwun mawon nggarap evaluasi ingkang sampun kula post wonten ing Google Classroom menika kados pundi anggone nggarap karangan angel apa ora mau? Sing angel bagian apa nek nulis karangan aksara Jawa kuwi? Bu kalih paten. Pasangan kalih paten ya kuwi memang pancen angel, pancen kudu perlu kulino ya, kulino sing jenenge nulis aksara Jawa. Nggih, kula kinten cekap semanten pasinan ing dinten menika, saking pasinan dinten menika saged dipun pendedudutan bilih aksara Jawa menika saestu penting. Amargi menika salah setunggal budaya Jawa ingkang kedah dipun uri-uri nggih. Aja ngasih anake dhewe wong Jawa ora iso ngrumat sing jenenge aksara Jawa, ananging malah dirumat saka wong liya. Nah, pramila nyuwun tulung kula lan panjenengan sami menika aja ngasih nglaleke sing jenenge aksara Jawa. Ayo sithik-sithik latihan aksara Jawa, ora kudu pinter. Paling ora jenengan ki ngerti, oh iki aksara Jawa iki. Yen mlaku-mlaku ning Malioboro ngerti ana tulisan ngene-ngene iso maca, oh kuwi dalan iki to. Oh kuwi dalan Malioboro, kuwi dalan Padeksan, kuwi dalan apa lah paling mboten panjenengan iki iso ngerti. Nah, coba monggo, sapa sing iso ngkei refleksi salah tunggal monggo. Oh, nggih, monggo Mas Ivan. Nggih, bisa pasinaon dinten menika kula saged latihan maos aksara Jawa. Lajeng mendhet lan moral kados dene kedah dados pemimpin ingkang sabar, ikhlas, remen, peparing lan ngayomi tiyang sanes. Kula ugi sinau babagan cara nyerat aksara Jawa inggih menika buat gandol garis mboten dipedhot-pedhot tembung-tembung spasi. Nggih, matur nuwun Mas Ivan kalian Mbak Dinda menika sampun paring refleksi babagan pasinaon wonten ing dinten menika. Nggih, kangge persiapan pepanggihan minggu ngajeng. Minggu ngajeng menika sinau babagan unggah-ungguh basa menika kangge minggu ngajeng. Lajeng kangge dinten menika kula cekapi semanten mugi-mugi para siswa sedaya tansah pinaringan sehat dipun tebihaken saking bebaya virus corona menika pagebluk menika tansah dipun paringi sehat. Mugi-mugi mangke kanca-kanca menika ingkang mboten saged mlebet dinten menika amargi nembe sakit menika mugi-mugi enggal saged gabung kalian kula lan panjenengan ini. Mekaten kula cekapi matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.